Rek, sopo sing bahagia lek nemu barang murah? Sopo sing gak seneng rek nemu sayur sebungkus mek 1000-an? Ane blonjone ngirit terus apa ora ketuku Pajero tanpa angsuran. Gawe koncone aku tuku pindang ki mau sak keranjang mek 5.000 rek. Langsung tak jupuki daginge tok, ndas sampe rine dibuak rek. Padang kok mangan enak-enak leleken eri moro-moro lak loro kabeh. Ya wis pindange gorengan sampe garing rek, mari ngono entas. Lek emang gak sengaja buka kulkas nemu tempe sak util ya wis diketutno sisan rek. Tambah akeh gorengan sampe kecoklatan ngono rek pas geledak. Mari ngono tumisen bawang merah mbek bawang putih tene rek sampai wangi. Mari ngono jane pedes tambah ono lombok geling rek sak cukupe ae sesuai no selera pedes. Pas manisa tempe ambek pindange cemplungno rek. Mari ngono bumbu ono uyah mbek sing garno pinter rek. Pas tambah ono saus tiram cek tambah breng-brengan lho rek. Mari ngono udek-udeken rek masakan sampai bumbune bener-bener mateng sempurna. Do masak koyo ngene iki tok lho rek ngentekno sego. Wis gak kathek nambahi wak maneh mangan ambek iki tok ae wis leko lho rek. Temenan aja lali dijajal nang omah yo rek. Cek pengen yo nang tuku Pajero rek. Wis saling donga dinunga rek.